ning riku Narendra Kresna perang kelawan Raden Dewa Kesuma imbang pada saktie pada antep pukulane dereng wonten kang kalah dereng wonten kang menang langsung mundur-mundur selangkah Tri Madya Gantang Tri Telu Madya Penengah Gantang iku jagat ilang rupa manusia timbul rupa denawat gede ning buta wau sampai meh nyundul ning langit makaten ya kun sing ngandel srob diwis ceritanya mengkenen bakat Triwikrama aku ya jari dalang bengene di mengkenen Triwikrama aku nyok albe pengeduk ilang rupan yang Kresna timbul rota denawat jerak nganti gede sampai kegiduan jejing kelakan jejogedan ngampak-ngampak dateng Madian terang Kesuma Triwikrama sing bakal maju ning palagan ya yo rasa gra Siana bae. Wah. Teklek maning ya. Ladalah masiana maning. Wah. Teklek maning. Ladalah. Saur. Oh.
cilaka. Dewa Kesuma imbang ilmuwe kelawan priyanggaku. Isun dadi triwikrama, pada dadi triwikrama. Ku dorong isun sing maju ku. Lamun ijun kang maju ojo. Tekempos galugruk sirana Kresna. Yen ugane mengkonon saki tinggal negara merah layak gulati pintas saya saki. Ajam layu Kresna, isun putune Kresna benawa. Negara merah layak tak tutup berikut awakmu. Tak pati di utang lara bayar lara, utang pati bayar pati. Melayu ning lak-lakaring naga tak kudak mangsa berungana. Ayo ngir mangkat ngir. Maria mekeding bapai pupur sarang akang kados nuradia keding mama bumi wiyung keding bapa miska saking cileng si dewe mimi ajak kusnya tinggi mama lutfi keding Thank you.
Nini mimian ninge sareng ibu ninge keding sing duwe rias penganten bos basumiyo bos batang sing duwe kaliwetan jengipun kresna kelawan senjaki ninggal negara Dwarawati dipun kedak dateng Raden Dewa Kesuma sigek lakunipun kocapagantos kang kacarios kawontenan dateng karang Tumaritis ia dateng Padepokan Klambis Ireng Semar Kudapawana lumenggah dipun riung dateng anak putu lan garwane lengganipun Semar kang diriung dirojong katingal pasemone kadia Badra Erawa Badra arani wulan Erawa mendung kados wulan kang ketutup dening mendung surem pribawane sekala wicantene ingkang garwa Dewi Sudiragen alon suwantene biang-biang kakang Semar sedurung-durunge isun jaluk pangapura bokat isun salah sampeyan ku kenang apa si kakang oli telung dina kunjugur meneng bae tek sandingi wedang tebruk ora diinum sandingi kritik melinjo ora dipangan ngaturakan matur kesuwun bapak puput pinangkan saking kedong dong dengek wong kang paling sayang sekarang bapak kados wadie keding saking gintung lor dewe kantun bapak Haji Sarwita bapak Haji Sarwita Semar ya winangun Semar winangun winangun tikang saralawan lalalele
kang selawan ragan yang kelir Siti Bantah. Siti Bentar kang peputra wedang tebruk beli diinum mangka-mangka gula watu karo teh eoli utang ning warung keripik melinjo ora dipangan mangka-mangka jaburan mau oli nyatet ning warung arane bakal mongkonanku segala-gala catetan ning warung ya mbok. Apa sing diomongake ning Mbok Sudiragen pancen bener, Pak? Masalah keluarga. Yen Bapak Semar lagi duwe pikiran kang rupane runtik nyangkut karo anak putu, diomongake, Srob. Bleger karo menengku beli cukup, Bapak Tua. Piang. Apa sing diomongaken bener peyang? Bakal dadi wong tua kudu bisa ngupai contoh becik ning anak putu. Enca ngomong srek peyang. Bokatan rupane wedang tebruke kurang manis ditambahi gula. Wis ajanglah dene yang ari bapak tua iku dasare tua gak mempan nggih. Itungane tua gak masih tukmis. Kaya-kaya lagi mikiri wong dagang sabi mbok apa nggih. Waduh beli wong dagang serabi ning perapatan susukan kah? Wong wadon kah? Bapak Tuhan jaduk nomor telepon nih aku lagi mikirin wong kuen apa aku sing bener sinang buntung kune bapak Tuhan nih irai temenan tak anggur-anggur ngelirik wong wadon sejen ku temenan bok orang indah-indahan mau jaduk nomor telepon nih aku berikan namang konon buntung anggur-anggur wong tua didu kongkon urusan srok ngomong akakang aja gawe pegot ning batin kula sarang bapak jisor witai keding
ngaturakan matur sareng mama kados wadya kedingkong gintung lor matur kesuwun ayang tong sareng bapak RW Benote keding grup silia si paling sayang sareng bapak damia keding bapak jisuri pamimi haja maria me keding mamero yen besu Maria yen wonten krahna ning sasi srengenge sasembarele lintang ali gumelareng sitenge la ga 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 sawi ngicitan anauri mung isun kelawan sampean ngenjang belang yen sampun akhireng cemang le bapak robet keding minangka sing duwe jorogan bapak RW Benot bapak RT Daratai keding sarang kang ojo se keding mamai dodi ngingi bapak RT kema ayai najwa mama kadus wadi kintung lore kedim bapak haji sarwita bapak haji suri pamimi aja maria mekeding bapak puput sing kedong to ayam to kang bayangari Yanto grup silih asih minangkane sing bayari Yanto kang bayari Yanto dewe makang oh
keperoben. Sarang bapak Danie keding bapak tuan rumah ibu tuan rumah keding. Terus terus. Dalam dalam. Bapak robet bapak roben net sing duit jorok. Ayam tong, oh ayam tong, ngaturakan maturakan suwun do matang papero bet minang kasing duet corokan sesepuh blok empat. Ayam tue keding sing duet rabi loro, ayam tong bapak erong obet mama erodi. Bapak RT Kemal, Bapak RW Benot, Bapak RT Darta sing bayari, Bapak Dani dewek, Bapak Najwa Mama Wadingi, Bapak Dani Kang Bangayari. Raden Primen Kakang Semar isun bisa meneng kelawan meneng wedang tebruk karo jabur ora tepangan dudu bae orang regani sira sing dadi wong wadon dudu Sudiragen. Tapi sebenernya setitik isun pengen mituturi anak putu. Mituturi anak putu emang kene. Sing dadi jiwa nom-noman tulung gunakaken etika kesopanan titik krama. Sebab kangaran etika titik krama kesopanan iki modal utama kanggo urip. Bakal kepengen diregani ning tangga batur, kudu bisa ngregani tangga batur. Bakal kepengen dihormati, sebaliknya kudu bisa ngormati. Aja toli menangi kanggo dewek. Ya bakal jadi Abdul Wala mabli mengkonon mbak. Ari anak iku tergantung didikane wong tua. Sebab apa? Menusa iku anak papak ora pada. Anak pada ora papak. Sebab kangaran manusia iku pikiran karo tujuan ya masing-masing. Anak putune bapak, anak sing nurut ya anak. Anak sing brengkela bae ya anak. Anak sing bangor sing berung ya anak. Jadi kangaran pikirane wong iki aja dipadakaken, Pak. Ya mantek kaliku. Bapak mituturi sira-siraan tulung aja nengeraken anake wong bligableg aja nistakaken anake wong ora duwe bagene sun wong bli duwe wong bligableg tapi tulung kang kira-kira bisa gawe seneng kanggo wong lian. Sebab manusia iku makhluk kang paling utama kang kudu bisa manfaat kanggo wong sejen. Pada krungu ya krungu soten manten sementara pak ari anak putune bapak iki barlen bakal bubar ya tuli kelalen
Lah grempol. Ana sapa kan kah? Ana tamu kan kah? Aduh, Biang. Kakang Semar. Aja kaget isun permoni teka kakang. Ndodoke ngali. Ana tamu, ana Gusti Permoni. Dihormati. Makaten sumangga. Ayo nangcung dodok yang ngalih aja ningkono. Saking Ayanto maning Rabi loro lagwe. Sing mamawadi kancing klambi lagwe. Sing Bapak RW Benot. Sing gole kanggo Bapak RT Darta. Bapak Kadus Nuradi. Terbingkis kangge Bapak Kubu Haji Mariono. Lagu ini pun njot-njotan. Sing Bos Basowiyong, Bos Batak yang punya kaliwetan. Kangge Bapakku Haji Mariono uga seperangkat desa ini pun. Salam khusus kangge Buyut Bunian, Buyut Wikar. Lagu ini Bisikane Ati. Saking Ayanto grup Siliasi botol kecap lah gue yo. Mangeboke kecubungung mari tekang temun nengeng maboke ning cinta mami jane. Apa tambah mie pula kelingan bareng kancing ini lambing mancing metune miring ngedani kekasih mami janet setengah sinting pula bieling eling wisna wes hubungan karo sampeyan sing dadi ngenese milie wong liyan senajan kakang kuwe anak lanabi yen sampeyan melas sing seri nemot urip sebatang kara ditambah ketimbal cinta kakang ayu kakang yudolanan jodoh-jodohan pula sebelah kiri kakang sebelah kanan aja santer-santer pulane gemeter alon-alon asal angger aja santer-santer ulane gemeter alon-alon asal anger ayanto aduh ayanto yudolan jot-jotan ula sebelah kiri kakang sebelah kanan kita wong loro dolanan jot-jotan aduh asik enak ora kejagan jot-jotan ning taman hiburan utang segudang sampai ora kenyang dolanan jot-jotan kakang doyan jot-jotan gelap-gelip lampu disko awake kering ayang rapi pengen luwi sing loro rapi sing no ngajak ke kelon sing tua kongkon tunggu umat tas mumet beli bisa turun apa robet bagi cinta karo bagi waktu mikir keluarga mikir giliran pake janet setian kakak ton bisa
sing sedih kanggo sapa sing sedih kanggo nyawer sinden makane kaya damar kanginan lambene kaya kepundung abang pengen orang kejangan ning sajroning lamunan bos pasoyong gawe ati kula rasa kedanan ingat ning manis mesem bos bapak kelingan tenang gemuyuni kang Haji Maryun kuwayangan ning seneng bos baso kuwayang ning bunga ayang to lakon bapak kadus wadi kang dadi jodone bisikan ngati sun pengen jadi si Mami Janet mung sayang arep momong biwani bisikan ngati sun pengen jadi si Pape Puput mung sayang arep momong biwani bengi blibisa turu pikiran sinden keganggu pancen pemuda gawe hati rindu bengi mamie jenet blibisa turu pikirane keganggu pancen pemuda gawe hati Kakang Semar aja kaget isun teka mene ya kakang ndelengaken kakang Semar ku lir umpama kaya ndelengaken wong nyitak batak maksudnya ndelengaken wong nyitak batak ku pripun urip jelaka maju ku mundur baik iku delengen anggur-anggur jobong ora kuat ditekel-tekel acan sampai harapan dodok angel ya kaya-kaya lamun dodok ning lemah mengkenin kaya percuma dodoke ya bakal beli kiyang dodok ajan dodok beli rumah angsa isunya gadurung ditekel pulang padahal sih
pola kubakti nurut seprintain lagi. Aduh sekian sejen mami janet ngomong arep pengen jebalengen wis emang emang masih mending yang tiwong liang duduk ngelak bapak supendi ayam tong lentakan ujing mame milen tapi kulaku ngerasa blena bapak iropet sampean wis pada duwe anak kabune. Gusti permoni dugi mriki punapa sing dadi tujuan kaya-kaya beli seprandine temen anggur-anggur teka ning compok kula niki. Adob ya Kang Semar, lamun pengen weru tujuan isun rongokaken ya kan. Bapak Dayang Atmo Surabaya iki ana pribasa dendeng gedang walean isun terang-terangan ngomong isun teka karo anak karo kacung Dewa Ningrum tujuan iki arepan takon ning Kakang Semar badhe tanglet punapa. Ari isun iki apa sampean Kakang Semar? Ah, apa iku kula? Ya penggusteng kula bakal sampean ku. Bos Surabaya sarang bos Dayak gedeng. Bagen kaya konon masih garwae ning Gusti Arjuna penggusten kula. Ya manji ngeki majikan kula. Memang bener ya Kakang Semar. Isu niki garwae ning Kakang Arjuna. Sing mantep dadi pikiran runtik. Isun oli perintah sing kadang sedulur seperguruan. Bapak doyong sarang bos bang bang nang kopake dadi. Isun diperintah ning kadang seperguruan kangaran Dewa Kesuma. Dewa Kesuma lagi kepengen duwe pangawulah. Kepengen duwe bojang modele Kakang Semar. Ari Dewa Kesuma ku raja ta duduk niku. Duduk raja, duduk pemimpin. Tapi ya kanggo modal buruwi bojang mak anak. Mame pupun sareng mame najwae dingi. Kanggo mbayar anak buah sama anak jadi mulai semono Kakang Semar gelem ora gelem kudu pindah ngawulai ngalia bae bojange ya Kang. Sebab bojang ning Kakang Arjuna ku Kakang Semar ku beli dibayar
bujang ning wong Amarta ku ora dipai pekasilan eman tenaga ya Kakang Semar. Sarang bapak kados wadya kendhi saking kintung elong matur kasuwun. Apa sing diomongaken ing ibu Permoni pancen bener Wa Semar? Yen Kakang Semar ngalih bujange ngalih ngawulae ning Raden Dewa Kesuma arepan jaluk bayaran pirasro tinggal kari ngomong pasti dituruti mangsa wurunge. Ngaturaken matur kesuwun Bos Surabaya sareng wadaya matur kesuwun. Babe priwen cungkring kaya-kaya bujange ngali bae kabe mumpung ana lowongan be inyonge wis bosen mangan karo segaking bae ku be cungkringe wis melek mangan royal kadang kala karo gecok yuyu be. Sarang mimi aja mari keding minang kapos musing. Cungkring beri kena mengkonon cungkring kangaran arkat derajat martabatnya manusia iki ora bisa diukur karo harta benda. Janji bapak ngawula ning turun manon yen durung sampean tekang buntas ora bakal mandeg bujang. Wis janji isun ngawula bi dibayar ning Gusti Pendhawa ku. Ya mene-mene wong seduluran mami jane aja teh basa lawase. Yen Gusti Permoni badhe mendhet kula kengken pindah ngawula ya maaf mawon kula mboten purun kula emong. Maksude emong kepriwen Kakang Semar? Tenimbang nyalai janji bokatan oli dosa bagen sora kola niki kurang mangan. Eman-eman bapak di bang paling eman lurua wong sejen mawon ake tenagai wong enom kang masih rosak hari kula ma tenaga tua arpan apa sing diandalaken baka wong tua tenagai iku ya gelis teklok baka waduk sampe ngoklok boyoke ya rada bengkok sampe mata ya rada kotok baka wong tua wadah yang bos Surabaya kedih mas kopelen kedih ini aja rambut muslim dewe lamon Kakang Semar beli gelem ngalih bujane tenimbang isun oli bendu sing Raden Dewa Kesuma apa bandikane kira Kakang Semar gelem ora gelem ya kudu gelem. Oh manjingnya kicara paksa sampean ku terpaksa Kakang Semar. Kakang Semar kudu mangkat karo isun nemoni Raden Dewa Kesuma kudu ngalih ngabulai. Wadah yang bos Surabaya sarang mas koprale keding mas bang bangnya keding ngaturaken matur.
matur kesuwun. Sarang bapa mis kaya keding saking Cilengsi, mimpi ajak ku siap ye keding. Sarang mimpi lupi ibu etik cin, mimpi ane, mimpi ane, mimpi ni pingin keding. Lamun kulai mogok, kulai prinurut ning sampean pripun? Lamun prinurut ingsun bonggan, tek kajar, tek perwasa mangsa wurunga Kakang Semar. Sekalian panggonane Kakang Semar tek bumi angusaken. Manjinge ki akas sampean. Belok, belok, 10 patete. Arepan maksa isun kongkon pindah ngabula, mong baik apa bancar bancure baik. Oh, jadi Kakang Semariki ora gelem mogok pisan, dienakaken grupane ku bliki yang ya. Yen sampean beli nurut ning kula, tek kajar tek pin rawasa. Metu ning jaba permoni. Metu ning jaba Kakang Semar. Tak tunggu ning jaba Kakang. Ayo cung dibanding rum metu. Bener yang ngalim bujang baik bapak tua bagal buntungnya melek kepengen mangan enak mangan sedina dina lawu elak kamaning karo botok dage royal royal bocah warp ngompor ngompor isu baik wis ayo wis rupanya aja aja wis anak putu aja pada melu ya urusan ini wong tua permoni tak lengkana nih metu ning jabah permoni ayo tur bapak Semar dia mata mati tur singkat duan di memanuki waduh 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 abdi teh erek neangan cai amis pocok ngomong sejen dewek dewek kamu ngendi kan kak cai amis bakal sing amis amis kiwak mente mono lho gelem ngali ngawula tak gawe bancar buncur sampai anak Kakang Semar baka bisa srok bisa ge dibakakan dambal tanganmu srok rasa kena Kakang Semar ayo srok ayo srok
Wes. Beli kenama ning bocah. Wes. Wes. Perang jauh ingatan. Bakal perang iki siapa bodoh, siapa pinter?